Masak apa yu? Aku arep masak menu tanggal tuwa. Gampang tur mesti enake. Bahane eneng endhog loro, sayuran iki turahan racikan bakwan karo brambang bawang lombok. Nek wis bawange dirajang, brambang ya dirajang, lomboke ya dirajang. Wis cepake wajan isi lengo. Brambang bawange mau ditumis sithik. Ditumis sampai wangi. Nek wis cemplungi sayurane mau. Wis sayurane iki ditumis iki ben rada empuk ngono lho, dadi ora terlalu alot. Soale kan ana wortel barang kuwi mau. Lah nek wis bumbone ana penyedap, ana uyah sithik wae. Wis diudak-udak meneh ngantek cemarep kabeh. Nek wis endoke loro-lorone iki dicemplungke. Nek wis dinengke wae sithik ya, guys. Nah, didengke sithik. Nek wis rada ana putih-putih wis mateng kuwi, diorak-arik. Ora-arik alon-alon wae. Wis ngono kuwi, tinggal diorak-arik, ora-arik. Wong jenenge wae ndok ora-arik ya mesti diorak-arik to. Nah, wis wajane lengket ya ora urusan, sing penting rasane enak tur mateng. Iki wajane kulino tak nggo nyambel. Dadi ya lengket ngono wis harap maklum. Waton mateng wae, sing penting rasane enak. Wis diorak-arik, nek wis tinggal disajikan. Nah, wis kari nggo madang karo sego anget-anget. Sekian.